Give it to me like... aku tuh cerita, Cah. Tapi seorangnya pilih kabarnya, Cah. Kabarnya boleh kusuruk sainam tetap nyanyi, toh. Tetap kusuruk, toh. Sehat, tak tengok nih. Sampain kuat, baik sehat, panjang umur, murah rezeki. Terus sergap nyambut gawe, digawe nyeni. Terus sugih duit, pokoknya banyak rezeki, sehat, bahagia selalu. Sing di keluarga tak dongak nih sakinah wa madah sampai selaminya laminyo. Terus sing cik jomblo tak dongak nih entuk jodoh. Terus sang utama, yang utama nang urip iki golek duit, Cah. Golek duit nek adewe nduwe duit, adewe diajeni wong, adewe iso nyeni. Ibaratnya nuku wong wedok ayu koyo ngopo tinggi seneng, ora nyakiti, ora nglarani. Karena bocah wedok ya nek tokone, Cah. Enak tuku nih. Nek adewe nduwe duit mesti cah wedok ayu kaya apa, mesti kintil. Meskipun to garangane elek rupamu, mesti kintil lek kene ami tebel. Ngono lho. Terus aku iki nduwe cerita, Cah. Critane iki jan nganyelne aku. Pokoke iki lho. Sik-sik ta. Aku iki yo merantau nang Hong Kong iki. Ngebot-boti dolar ngene iki lho, Cah. Iki seket warna hijau, ya. Nilai 10 dolar iki rupane janda kaya aku. Lho wale. Janda kaya aku. Tapi lek 20 dolar iki ngene iki, rupane biru. Biru. Ora pamer, intine aku merantau golek cuan ben iso dadi wong duwe. Nek aku duwe gitu diajeni uang, karena aku disik melarat itu diles-iles uang, Cah. Ora diajeni njaluk tolong ae ora dinggep. Dia nang Blitar nang kampung kuwi, iki tanggoku kasih ngimak juga, ora popo pancen kenyataane. Tanggoku ane komen, silahkan komen, tanggoku kabeh ngerti. Aku siji, aku kan gak pernah menyakiti tonggoku. Sing mesti tonggoku sing tukang ngrasani aku kabien mulo. Boleh saiki. Saiki aku dirasani lost doll. Tenggorokanku rik kakan udut, Cah. Kakan udut. Nah, iki lanjut ke topik utama ceritaku iki, Cah. Iki lho lek dibandui mesti jengat-jengat koyo peli to. Jengat-jengat apa blenduk nang pojokan lho. Mbane iki ramu enak ora ngepik pii partai rai. Iki aku duwe critane iki pas aku ki nyepong. Nyepong awi dhisik iki kenal karo cah lanang. Cah lanang iki yo ketemu nang rantau lah, pokoknya intine wis ndak usah disebut. Aku diseneni aja nyebut desa nem, kaya aku nyebut wong kane goro kaya aja nggo desa nem. Ya pancen asale wong kono. Nah, lah kuwi pas kan aku demen to dolanan pucuke sentolop iki. Pucuke sentolop iki kan duwe mentak nggih. Kadang iki tak muti ndase tok ngono kae, tak muti ndase tok. Kadang kita plintiri gulune ngono kae. Si enek turane apa lek sunat ngono kae kan jegendol ngono. Jegendol ngono kuwi. Tak plintiri kan kenyal-kenyal lenyur-lenyur piye ngono. Terus engko suwi-suwi dimut separo. Pokoknya aku seneng dolanan manuk ini, lucu bentuknya ini. Dawa enak doke klunyur-klunyur, lucu pokoknya. Seneng tangki dolanan. Lah mas, aku jane ini infil aku lah enak mau jemputan nih. Aku infil lah enak mau jemputan, sumpah ini cerita paling teraneh dan terlucu ini. Aku denging ini lah enak uang
ketek enek rambute, selangkangane enek jembute, nuwi gedeng aku, ya gedeng ya kilo. Tapi kadang lek bar tumbah ngono kae ya oke lah, mesti tak aku lah arepe kencan ngono mesti sangu apa alat perang pokoke. Kaya no sampo sing ngambune mental tak ngumbah karo kuwi selangkangane. Nah mari ngono kan aku seneng ngumbut. Nah pas begini kan karo mendem cah, karo mendem, karo ngombe ngono karo dolanan. Nah pas begini ya iki yen yo karo pas karaokean nang HP dhewe nang omah ngono kan cah. Nggih HP no karaoke karo jobne salon ngono kan lho. Layar iki maca teke nang HP ngono. Lah mari ngono karo omben iki terus wis karo guyonan jeneng karaoke dhewe anu tetak anu. Lah ngemut-ngemut lah kok nyepong iki lilitan jembut ta cah. Isa jembut iki nyantol nang untuku ta. Selilitan jembut. Nggih kruwiting pisan jembute peh. Jembayi aku ngene. Terus saiki rada isin piye. Mbok anu kuwi dikondisikan lek nganu niat kencan dicukur sing rapih. Ngene iki aku malah jelilitan jembut ngene aku. Terus mari ngono dek ya isin piye kriting pisan dasare bocah iki ya rada ndagel ya. Menek wae. Iya lek ngeles iki enak. Jarine ganteng lek nek jembute. Rupane centola bleh nek jembute ganteng ya gantenge koyo opo. Wis paling lek aku paling ra ketahan cah lek nek manuk nganggur ngono. Tenan nek manuk nganggur iki ora bubut tah. Kudu tak gedulanan ae ngono. Kadang ngono kuwi iki ya pokoke gemesah kuwi. Lah nek manuk nganggur iku tetangge dolanan ngono. Tapi aku iki ya pilih-pilih ora angger manuk. Kek aku iki wong cewek matre cah. Enek sing ngomong, enek sing takon pengen golek pacar kaya aku. Skincare tok larang. Larang cah skincare. Apa nah aku iki matre cah. Saiki lho ya gendaan karo aku. Terus ora ndi duit. Yeah. Wah, gak iso cah, gak masuk. Aku ki ya senengane kuliner. Shopping. Terus pokoke tuku ngono kuwi. Kaya baju gampang bosenan. Engko nek sing baju tak senengi kuwi ya mek kuwi-kuwi ae tak nggih sampe lencu. Nah, kuwi cah aku. Dadi ini ndak iso lek kon cowok randi duit karo aku. Aku paling gak bisa cah. Ya wis ceritaku wis lelitan jembut ki mang cah. Ya wis ngono ae, tetep bolo kudu saya nem teko celo sampai waras. Karena waras sangat menyakitkan. Hati, ojo sampai waras. Dah, tetep ngomong. It's constantly. No, I won't make a sound.